ingkang samangke badhe ngaturaken tari jogetan bersama Irma dan juga kawan-kawan bersama Mahesa Budaya Sumangga. Sri Kandi Mahesa Budaya. Op lo. Ha op. Dampiak barisaning Pro Sri Kandi Mahesa Budaya. Kang sampun tembut wonten sakjroning alun-alun siang punika tansah mangki rahayu kalih ing sambi kala. Kairing dening ungeling Lokananta kang dumelarang sakjroning sasana men. Kakang gelur-selur datang mama pedote kan delidir kan saya angimbuhi jangdes luwes lan uga sak solahe.
Yeah, lo lo. Hey. Opa. To. Ya. To. Yo. Lo. Rasa sayangmu sudah pergi, tak menghiraukan aku lagi. Kita dolan di hati, tekan dolan. Aku tresno dilakno aku lunga, ati ra kuat nandang rasa gerata-rata, cintamu sudah gak beneran, aku cuma buat mainan. Sudah meseni aku tresno dilakno aku lunga. Yuk, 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 yuk. Tresno iki dudu mung dolanan, kabeh mau mergo kahanan. Sing tak jaluk amung kesabaran, mugi Allah paring kasembadan. Mengendam hatimu, ben aku rapayu, lan tanggung jawabmu itu palsu. Kalau aku cinta beneran, pastikan ku buktikan. Bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang. Hatiku selalu mendoakan, semoga Tuhan mengabulkan. Kita tak terpisahkan sampai di akhir zaman. Oh, oh. Nah. Eh. Bos para nyata para ratya emang saing juri tumendang makarya emang seni mahesa budaya kanjut lali londo budaya. Ayo njuk kene lo njuk suwe ora ketemu njuk. Oh. Oh. Ya. Lo. Opla. Oh ya. Hop.
biyen. Oh, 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 oh. Lo, lo. Hop, pas. Yo, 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 yo. Jebul kaya mangkene ulah kaprigelaning prosekan diman. Weh. Oh. Hey. Ho. Hey. Up. Duh. Lo. Hey. Angelo. Ya. Matur nuwun rawuhipun. Matur suwun rawuhipun, Nggih. Bapak. Saking kota-kota saking Nggih. Bandung. Ayo. Ae. Oh. Bolo-bolo Darmo Seto. Yo. Ya. Dos. Sampai nenggonku ngenteni janji iki prasetyaning ati kadung tresno ning siramu ruang takut raine pinahan wetu Paitan tok, Dut.
Ayo dikepenake. Ana lintang asmara. Siang matara ratri mung eling manising ati setiaku pengen duweni marang sang Yesu Lesmi. Rasa kangen ngeliputi lintas bulan dadi saksi setiaku setia angkeni janji supaya pati supaya Wong ayu tresna mukti narya tampa susah jroning batinku. wong bagas santep nurasa atimu tresnaku tulus renekaku Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna. senadyan gawa puncet sakaraka yen tresna ra bisa Ha ho ho. He. Ayo. Yo iki lo Sri Kandi Maesa Budaya. Au. He. Ah. Ho. Nah. Oh ah. Ha he. Ha he. Yuk. Lo. He. Iki jaranane Mahesa Budaya. Yo. Yo. Oh.
Nggih monggo Mas Amit saking Tunggul Sari matur nuwun rawuhipun kanca-kanca sari budaya. Jaluk gending kitir sumilir Mas. Nggih sing wingi durung tutup. Nah, apa-apa. Mbah Mudin, monggo pinarak Mbah Mudin. Lolo lele, goyang sithik. Ayo lho Mbak Andi. Ayo kira para Sri Kandi Maisa Budaya. Up. Jos. Yo yo yo. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dikepenake yo nduk goyangane sing kepenak Mahesa Budaya. Sapa kae nganggo klambi biru sajak pantas tur ketone ayu yen tak sawah amung guyang guyu
Mbak Esa. Ayo. Oh, ayo toh. Monggo pinarak Mas Amin. Dewi katon lamemi hamba permawani semi aruh kembangi melati dasar bulane dadari wabaka setya remasa nolong sasat abyor ing kartika kadya puspita ing nendra hajang kepi tresna Rasa tresno kang sejati mangiya lestari pangitung tembang suci yang semi sajroning sepi cayamu amadangi saratri dadya kembangi ati. angen-angen kula lono tawan mitiri tanpa wangenan lumaku nembus marang kabagyan banget manis sinawan ayo Asik Mahesa budaya bersama Lestari, Lestari, Lestari. Halo masih Panggah masuk sak jose ndak nur, ndak nur. kok ala mas Tris Sing duweni tulung aduh. Sang Dewi katon lam-lami hamba parmawangi semi karo kambangi melati dasar wulane dadari wong ayu satya rumeksa nolong sasat abyoring kartika kadya puspita ing nendra hanjang kapitresna sak jose Triple S Audio Mas Ede ho ah ho Rasa tresna kang sejati manggiya lestari Ahitung tembang suci yang semi sajroning sepi cahayamu memanjangi saratri dadya kembangi ati angen
godhong para dipun rantos nggih Mas Dewa tresnanipun. Asik. Ho, yo yo. Oh, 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 oh. Sos. Oke. Vokal cewek Mas Gendut. Asik. Kita kasih bersama Mahesa Budaya. Ada Dewa. Dewa Tresno. Yo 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 ah. Pokoknya bangga tetap semangat. Ojo lali kanca-kanca besok. Glotan, glotan. Oh, iya. Asik. Aduh sayang, aku cinta padamu. Ora ngira yen wis kasep tekaku. Jebul kowe Mbak Latifah wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Jebul sliramu wis ana sing duwe. Iya Mas, tapi pompo gelem ya ora apa-apa. Aku ya seneng lek bojomu lunga terus sampean tak tikung. Gak bahaya ta? Gak bahaya ta. Cinta pengen duweni lawang sewu bakal tak leboni Jenenge mengkono sing bakal tak demi kudu sabar lan telaten angen teni yen mangkono yo bareng kadongo nyenyut marang Dewa Tresno. Ada Dewa Tresno, permintaan dari teman-teman Sembuk Kali Songkrowo Tulungagung Mahesa Mahesa Budaya, ada Pak Prayit. Aduh sayang, aku cinta padamu. Orang ngira yen wis kasep tekaku. Jebul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Jose bersama Triple S Audio. Demi cinta pengen duweni sewu cara bakal tak lakoni.
Matur suwun masih dono rasanipun sampun katuraken dening para joki-joki lan ugi dumateng kawula sak kanda rombongan. Oh, hey. Dos. Hey. Oh, ah, oh, ah. Jebule wis kepenak ya man. Yen kaya mangkene iki kahanane pancen kepenak ngene. Yo lah. Oh, oh. Ya. Ah, hey. Oh, ah. Hey. Oh, ah. Ah, hey. Oh, ah. Ah, hey. Ayo Mas Kolik MC pundi wae antune Mas. Monggo winarak Mas Kolik. Mit. Aduh aja ngono. Tak bareng iki. Padane opak. Lah ngene iki sik awas to. Ayo. Oh.